Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat, salam semangat pemirsa. Jumpa kembali di channel saya. Hari ini aktivitas jualan sayur-mayur keliling ya pemirsa. Monggo ya, nanti jalan-jalan bersama. Sampai mana? Iya pemirsa. Yuk. Tawa-tawa, bengok-bengok, panggil-panggil ibu-ibu ya pemirsa. Iji loro setengah karo ayamnya 8.5. Sebelas, rolas. Sayur. Ayam telah nih, Mbak. Sesuk nggih. Lengkap bubu. Heeh, tak ya tahu engko seorang masak-masake. Sesuk sore. Ayamnya pinten, Mbak? Rapat wae. Besok aja kini bareng. Siki tiro seprapat iki ya sisa tak bayar. Besok nek aku pomo lunga kan karek tas salah iki kono. Nggih, bolong iki, tidak mantep. Heeh, karo iki. Mentok. Iya, Bu. Mentok ya kena. Kupu-kupu. Kupu wae. Mentok iki plek ora seneng. Iki mau. Kira-kira. Oh ya. Iki sane iki nang benjing. Iki sesuk wae ya nang. Kira iki karo ayam kalau tahu wis kempong bisa iya ora kono pamaku renek wong aku ya gak ngerti sok lunga kempong iki iki loro telu esuk wae nang barang terus setengah rokol iki heeh iki ayam papat iki terus setengah kok gak ne apa wae caos botol kan enak-enak ya. 10, 11, 14 tengah. Oke. Caos botol kan ada. 10, 11. 10, 12, 13, 14. Rota ini 10 tengah. 17 tengah. Caos botol. Caos sing. Caos sambil apa? Caos sasa pedes. Caos lombok. Caos lombok. Kira aku tadi. Caos lomboknya bingung kan gara-gara gini kan? Iya. Tadi nek wis titip rang puluh. Wis titip rang puluh ngoten nggih. Nggih, Mbak. Kurang piro? Nggih, Mbak. Kurang apa to ayam? Ayam, toge, lontong, tahu, kubis. Tumbas cilok. Sinten, Mbak? Loro. Sitok wae. Oh, sik tak. Ambil sing gede. Milih le gede. Oh, Mbak. Napa? Ini tahu, Bang. Digepen tuh kula ora gak nisi tak tak goreng gek iki ora kocok iki. Mboten sae, Mbah, teng tempe ne. Gembus tahu abang sama tempe. Sawi sendok. Pinten, Bu? Tribunan. Kalih. Purun, Mbak. Wis sebut enggak? Ada apa, Bang? Ada. Enten. Ada pengawon? Nggih. Bajemu enak kendi ya ora kok digoreng bae. Goreng yo. Mas, arek mawon e. Nyang-nyang aran kok ajuk pas. Taun atang dhewe. Antas tempe. Iya. Lha mau. Apik padha bali. Oke. Tak jok. Tempe. Lombok sing. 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 Lomb
Kali ini kok tahu apa? Jadi ini Mbah Kasno kuwi lho. Ambengi. Wah. Wis esuk anu Wahyo. Jusuwe kuwi arisane. Pondak sasi. Ora maksude sesuk arisane jenengan. Minggu kuwi pondak minggu kliwon ngono lho, selapan to. Oke, pesene niki. Oke no, tinggu wong sak RT. Bisa tak pesen kene, Mbah. Tapi iso mbene tekan ngono aku ora esuk. Iya, iya, heeh, oh, sampeyan tak. Nek bakal pas mangkat ngono lho. Nggih. Nggih. Enak iki. Pokoke anu kuning, tek. Ha. Tek lho, tenan laris. Pokoke ning ngene iki ngendi ya pokoke iki aku ngono. Ya dik. Sirene 45. Kira-kiraan piro iki? 3,5, 3,10.000. Wis murah meriah apik ya angel-angel. 10.000 murah. Siji 3,5, 3,10.000. Oh, gede-gede kok sebatas sama am kabeh. Rp5.000 8 dino pokoknya, cuma nek pas ngetuk ngon aku ya. Ya siap. Rasa aku rasa utik. Ya inilah ya, satu pas turun. Bah aku ini utik ngono enggak, kok paling gue foto kulit. Besok tadi tak pesen nek apa? Ya. Ya begitulah pemirsa. Ya saya ini daripada masak ribet-ribet tuh mateng wis langsung. Aku petang lu hewe arek. Lah iya nggih. Ya pemirsa. Begitulah keseruan sama keseruan dengan para pembeli pemirsa. Kudu sabar. Kita lanjut pemirsa. Pas apa lagi? Nggih, Mbak. Tinggal tempe, tahunya habis. Bandeng. Oke. Belum usang-usang. Cuma kat empuk apa? Aroh anu Mbak, dicampur mie. Mie kocok. Mie kocok. Bami kuning eko. Terus masak mie. Masak mie terus. Ya berarti dagangi roti tempe. Oh iya roti tempe. Dek apa kayak bumbu bakso, Pak? Antem anu. Bakso bu. Terus. Bang ini. Aku juga iya mau. Yang gue situ-situ baik, situ-situ mau jadi. Aku juga iya bakso ayam, tak plastik. Ganti gereh sebaliknya. Kosong mbak ini mbak. Kurang goreng. Saya mau nih, bujuku bisa nih ya. Lah iya, karek mangan atau burung. Sing telan. Gula pasir. Gula pasir, oke. Setengah.
setengah, pitu setengah udah, berapa ya? Berapa pun, mau buka apa ya? Nganyang. Nah, aku ya setengah udah. Oh, ngendi iki padha regane kok bingung. Iya to, Mbak. Lho kadang iki lah, masa? Mbak. Mbak Gogi, Mbak. Apa? Gogi. Oke. Ya. Ya, Ndi. Lele, siji-siji. Pira? Lele. Ndi Gogi. Oke, kok sithik kilo bojo langet 5000. Ya, 10 isan iki nih, Mbak. Kayak murah tak kayak iki. Lurus isan. Lurus. Kene garis. Kamu lali rata ndek iki. Yo apa apa iki. Isan iki sapa iki? Tak kayak tak ndum-ndum. Nggih, Mbak. Lele, ketemu-temu, Mbak. Ora ndek tepung kae iki. Apa? Tepung crispy kae. Nggih, tepung kae. 21, Mbak. Kok tak tembak wae. 5000 yo, Mbak. Ya. Iya. 5000. Loro, ada utang aja. Kayak itu, bar kayak iki ya. Terima kasih pemirsa telah mengikuti channel saya. Alhamdulillah bisa habis pemirsa. Terima kasih atas mengikuti channel di Dagang Sayur Keliling. Jangan lupa like dan komennya untuk mendukung channel saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.